Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidudz zalimina illa khasara. Shadaqallahul adzim. Dhateng para sepuh pepundhen ingkang sampun kinabekten, dhateng ketua takmir saha jajaran pengurusipun ingkang kula hormati, para bapak, para ibu sedaya jamaah wonten ing Masjid Secoharjo rahimakumullah, insyaallah ingkang tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Boten wonten tembung ingkang pantes kangge ngawali atur kula bajari ngajak dhateng panjenengan saha kula, monggo kita boten kendhat-kendhat anggenipun mensyukuri dhateng sedaya nikmat-nikmatipun Allah. Salawat salam katur dhateng junjungan panjenengan kula Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng sedaya keluarganipun, para sahabatipun, sumrambah dhateng panjenengan sedaya ingkang mawantu-wantu syafaatipun wonten ing yaumul akhir samangke. Amin. Boten kraos, Bapak Ibu, jenengan kula sampun lumebet wonten ing 1444 Hijriah, sampun wulan ingkang kaping kalih. Bar Muharram niku wulan napa, Mas Agus? Hah? Muharram niku Suro, bar Suro terus Sapar. Nek Jawa ini ora apa. Nek Arab ora apal. Nggih. Alhamdulillah panjenengan kula tesih dipun paringi ingkang pun mestani iman. Iman niku berkaitan kaliyan keyakinan. Kula pitados, nek jenengan boten yakin bilih tindakipun teng majelis dalu niki salah setunggalipun mergi kangge sangu jalan untuk bekal menghadap Allah. Awit bekal menghadap Allah menika boten bondo, boten napa ingkang panjenengan kula tresnani teng donya niki, namung bekal ingkang kangge ngadhep dhateng Allah menika boten sanes kejawi ketakwaan. Lah, berkaitan dengan iman, monggo sareng-sareng kita padosi utawi kita aturaken kaitanipun tentang hikmah orang-orang yang beriman. Ingkang nomor setunggal, tiyang ingkang beriman menika badhe pikantuk perlindungan saking Allah lan boten kadunungan raos ajrih dhateng sinten kemawon lan kapanpun kejawi namung dhateng Allah. Nek jenengan kula niku dhateng Allah sok-sok ra wedi. Nek padha-padha menungsane sok wedi. Nggih mboten? Nek le salat diulur-ulur. Niku ora wedi, biasa. Ning nek ditimbali pejabat napa arep ketemu karo wong gedhe niku, nek dulur-ulur kok kaya-kaya wedi. Berarti niku jenengan kula ya wis iman, ning belum begitu sempurna. Mula nek jenengan kula wis yakin percaya apa sing ana nang donya kuwi ming tipuan utawi tidak ada yang kekal, mila nek kadunungan raos iman sing kuat menika ora wedi karo sapa wae, ora wedi karo apa wae, kejawi namung dhateng Allah. Menika hikmah ingkang nomor sepisan. Lajeng ingkang nomor kalih, tiang ingkang beriman menika mendapatkan ketenangan jiwa. Atine tentrem, uripe ora ngoyo. Akeh golek bondo, mati ora ana sing digawa. Mula nek iso donya karo akhirate diimbangi. Imbang niku ora kudu padha. Kira-kira yen sewu, Bapak Ibu, butuhke wektu kangge ngadhep dhateng Allah salat niku sedina sewengi paling suwe setiap kali salat pinten menit? Menit. Taruhlah 5 menit. 5 menit niku ling konsentrasi tenanan pirang menit? Semenit. Semenit iki suwe lho, Mas Mon. Konsentrasi bar wis buyar. Mula ngendikane Ustaz, aduh, supaya kula sing dalem niku dian putrane Pak Nur Rahman ya. Arif Alifiu. Niku nyenapunten, arep ngadep Allah niku salat niku le khusuk niku angele pol. Paling pertama nek ana adzan jare setan iki mlayu. Engko mara meneh ana komat mlayu meneh. Rampung komat mara meneh. Dadi nek ana adzan iki malah wedi karo komat. Ning nek ana wong salat niku setan ora wedi godho. Bahkan cerita wong turu ning duwe ilmu karo wong salat sing waton salat ora berdasarkan ilmu niku setan ki nek godho malah luwih wedi godho wong sing turu ning mergo ilmu. Nah, orang yang beriman itu akan mendapatkan ketenangan jiwa karena apa sing nang donya ki le golek sak madya ora ngoyo, ora ndeleng dhuwure nek urusan donya, sing dideleng sak ngisore. Ning sewalike nek kaitan kalian beribadah nek iso delengen sak dhuwure. Aja kok ah lumayan aku isih nang masjid ping pisan nek salat jamaah ya pindulah maghrib karo isya kae tonggoku blas, lumayan aku isih nyok pengajian, koncoku ora tau ngaji. Jangan melihat yang di bawah, tapi yang di atasnya. Jadi akan mendapatkan ketenangan jiwa. Lajeng sing nomor telu, tidak takut pada apapun dan kepada siapapun. Itu orang yang beriman. Kalau si nomor siji wau akan mendapatkan perlindungan dari Allah. Ya, mendapatkan perlindungan dari Allah, tidak perlu takut. Dan si nomor telu memang benar. Kalau orang yang beriman ki ora wedi karo sapa lan karo apa. Maaf, kira-kira nek salat ki pikirane saged kosong mboten, Pak? Wonten mboten salat kok ngerti-ngerti khusyuk, ah, jebul turu? Wonten. Mula nek salat ki ampun kalih merem. Tapi kalau alasannya merem kok luwih kusuk katimbang ora merem, sing penting ora turu, ya ora apa-apa. Ning kemungkinan nek salat ki merem ki iso lali bacaane apa rakaate. Karena jadi nek wong ngantuk ki, apa meneh nek kon salat kok hawane wis dulu bae iki wis ning nguyuhi setan, wis saking okahe, dadi nek nguyuhi setan iki ora mambu pesing, ning malah anget. Cara wong turu kepenak, lempus. Jadi nek ana adzan kok isih kemul sarung utawa kemulan, kuwi berarti diuyuhi setan. Mergane yo penak tenan kok. Adem. Adem-adem, apa nek sakniki hawane adem. Kembali, orang yang beriman itu tidak akan takut. Maka manakala kita sudah siap tidak takut dengan apapun dan dengan siapapun kecuali kepada Allah, tidak akan bisa kemasukan setan. Itu hikmah dari orang-orang yang beriman. Orang mau gambare wong iman kok kesurupan. Ya, karena apa? Karena dalam hatinya sudah adanya Allah. Jadi takut setan akan masuk. Nah, namun karena kita memang manusia biasa ya, kadang-kadang menungso ki ya setengah setan, setengah malaikat ngoten nggih. Mekek ngaji ngene iki Malaikat. Separuh malaikat. Ning ya ngaji ya iso dadi kancane setan. Ning kula ora ngenyek lho iki, Mas. Ora ngenyek, mi ngomongke sing dadi kancane setan iki sing ngomong dhewe utawa sing kancane HP. Kula niku nyuwun sewu, sak-sak diprotes. HP niku mboten kula nggih dolanan, nggih nyateti isine, berarti iki ora kancane setan, dadi mungsuhe setan, padahal HP iki iso dadi setan. Ya, itu yang ketiga. Yang keempat, hikmah dari orang yang beriman itu adalah banyak bersyukur. Ora akeh genengan. Jadi ora sithik-sithik gresula. Tetapi seberapapun yang Allah berikan itu selalu disyukuri. Tembung senese selalu kona'ah. Kona'ah itu menerima yang Allah berikan saat ini. Itu kona'ah. Terus kemudian kona'ah itu bukan berarti tidak boleh minta tambah. Boleh, tetapi dengan jalan yang diridhoi Allah. Orang dengan jalan instan mencari-cari biar cepat sugih, tidak. Terus kemudian orang yang kona'ah itu menerima akan takdir Allah. Jadi walaupun wis petel ngaji, petel sholat, kok urung sugih, kuwi menerima dengan takdir Allah, mungkin itu yang terbaik. Gak usah meri karo kancane sing ora tau salat, ora tau pengajian wis sugih, kene sing bendina ngaji karo salat petel kok ora sugih. Masalahnya salat ngaji itu bukan untuk kaya. Kalau kepengin kaya ya kok ngono ya. Nyambut gawe ngoten lho, Mas. Tapi maaf, kula niku ya nyun sewu iseng mawon. Iseng mawon, sakniki nek teng YouTube kan akeh to, Bu. Dengarkan hanya dengan 2 menit, ATM Anda akan terisi 10 miliar. Gampang ngoten ya. Wong kula nyetal-nyetel ora ming 2 menit ya ora tau ana ta. Ming mangkel niku nek ora percaya, nek ora yakin. Ludahilah saya. Wonge nang endi ra ngerti kok kon ngidoni. Maaf. Ya, jangan tertipu oleh semacam itu, karena apa? Ya ora mungkin to nek ra nyambut gawe kok sugih. Apalagi, maaf-maaf, wonten kiai sing nek membaca doa ini ngerti-ngerti ana wong ngeteri uang sak gepok. Saya lunas. Lah ya Allah, ya itu bisa. Saya juga diceritai sama seorang kiai yang ada di Tempel langsung kula. Diceritani, nek kamu ingin ngaji, ingin membuat satu pondok pesantren, fokuskan, nggak usah kerja. Jadi Pak Kiai tersebut itu dikasih ilmu oleh gurunya. Sampeyan nek wis positif arep jadi guru ngaji, dalam artian mendirikan pesantren, pikiran santrine ora bayar, wis mengko rak rezeki teko dhewe. Dan kiai tersebut mengamalkan gurunya, yang disampaikan gurunya, dan benar ada dua tempat saya, tapi maaf, kelasnya sudah tidak bisa kita sampaikan, dalam arti kelas keyakinannya itu, karena gue arep bangun apa kok ana wong moro gitu loh, Pak, ora njaluk, ora gawe proposal, metu dhewe ning ora metu dedite, ning ana wong ngenehi. Kula yo ndonga tenanan kok, Pak. Kula arep gawe panti asuhan ndonga tenanan. Nyun sewu, niat iki arep nyilih ning malah diwenehi. Subhanallah, seorang ibu yang hanya ditinggal ini biasa-biasa mawon dan paling jago membantu kami ini sudah mencapai 100 juta lebih dan terakhir itu membawa cash uang 50 juta untuk membangun masjid ini, karena saya mengatakan, wah, saya harus bisa mencari uang 100 ribu, kalau punya buat dipinjami sing ora berbunga gitu, jadi sing men ora anu jasane gitu. Murni. Murni, tak balik satu tahun, saya bilang gitu. Tapi ternyata dikasih 50 dan tidak dipinjami cash. Sebelumnya sudah 50 lebih itu, 46 tambah 8 sekian itu kan sudah 50 lebih, berarti sudah 102 kali cash, Bu. Tapi tidak boleh diomongkan namanya. Teng kula matur niki kan kula mboten cerita sing tiyange. Ya. Seperti Pak Kiai tersebut, ternyata ada saja kalau itu membantu agama Allah. Yang akan menggerakkan orang-orang datang itu Allah, bukan kamu, bukan orang. Itu sudah tugasnya Allah. Tugasnya kita hanya munajat dan bersihkan niatnya. Itu betul. Ternyata Pak Kiai tadi sekarang fokus dan tidak pernah mau kalau diminta tanda tangan, uang dikasih, tetapi apalagi diarahkan kon milih seseorang, apalagi ini sudah mau pemilu. Kiai di Sleman yang nggak mau datang, hanya ngambil uang teken dan bikin proposal, itu hanya beliau. Ya Allah, ya Rabb. Makanya sampai ada orang keluarga itu kaya raya datang masrahke bondone itu. Miliaran bondone dipasrahke kabeh kon nggo menghidupi santrinya. Tetapi permintaannya tambah satu plus bandane plus anaknya. Kon ngepak biaya. Untung sing tawon ora Sudianto, Mas. Niku ditawake Pak Kiai, tapi karena ndak boleh sama istrinya dengan kata-kata halus. Istrinya ini ditanya, "Oh, silakan, silakan kalau menambah, tidak apa-apa, saya ikhlas." Tapi hanya ditanya Pak Kiai tersebut, nambah istri itu yang ditiru Nabi siapa gitu. Di dalamnya jawab Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu kan istrinya empat, itu yang akan dicontoh. Oh, kalau mencontoh Rasulullah berarti le nambah istri, bar istri pertama meninggal. Jadi intinya mingora itu. Nah, jadi Bapak Ibu, orang yang beriman itu selalu mensyukuri nikmat yang Allah berikan. Ora akeh digenengan, ora itu bantuan, ora oleh-oleh dhewe. Teng mriki ora ono sing oleh-oleh dhewe. Ora krungu, ora wani. Ya, niku yang nomor 4. Kemudian yang nomor 5, orang yang beriman itu akan, atau hikmah orang yang beriman pasti akan punya perilaku tutur kata yang baik. Jadi nek wonten tiyang kok le omong sih celemongan isih, walaupun ming guyon, ning guyone kebablasan, nek pelawak ya gawe guyu ning saru, nek ra saru ora iso gawe guyu lah. Itu kan maaf maaf, seperti saya belum lama mengaji, kalau membuat orang senang dengan menyalahi syariat, contoh, enten boten sing wong lanang kok nggo sandangan wong putri? Nah, apapun alasannya itu menyalahi syariat, termasuk lomba lomba pitulasan kok. Nah, kuwi wong lanang kok nggo daster, itu sing tanggung jawab ora sing melu lomba, ning panitiane ya melu terlibat. Lomba makan kerupuk digantung niku mboten mendidik, ming arep goleki senang, lucu, senang awong, utawa napa niku, nyokot sing anu diwehi areng niku. Enggak, mangke nek nyokot ra mesti raine dadi cringus niku. Duit. Nah, duit. Ya, semua lomba walaupun itu menyenangkan, tidak sesuai dengan syariat, apalagi kok melanggar seperti laki-laki bal-balan pakai daster, lucu, iya lucu. Pelawak pakai sandangan yang berlebihan semacam itu ya lucu mungkin, tapi itu tidak sesuai syariat. Maka bukan seperti itu. Jadi orang yang beriman itu hikmahnya pasti akan mempunyai perilaku tutur kata yang baik. Ora neko-neko, ora nyeleneh-nyeleneh. Ning yo ora gampang, Bapak Ibu. Apa meneh zaman sakniki niku, ngriki iki enten lomba-lomba mboten, Pak? Sing lomba sing membahayakan pun mboten to nggih? Contone panjat pinang niku bahaya. Nek kala wingi kula liwat Selokan isih gebuk-gebukan bantal. Tenggen pring niku lho. Terus sing kalah sing tiba kejebur. Bahaya. Nek yen kula kok nyekel lele kok nggo sarung. Tapi ya maaf, itu berlebihan menurut saya. Jadi, Bapak Ibu, orang yang beriman itu akan mempunyai perilaku tutur kata yang baik. Itu yang nomor 5. Kemudian yang nomor 6 adalah mempunyai tempat bergantung yang serba maha. Tiada lain kecuali Allah. Artinya, kalau sudah meyakini bahwa kita tidak punya uang kerja, tapi mintanya kepada Allah dengan jalan bekerja, kalau itu diyakini sudah bahwa yang memberikan rezeki itu Allah, pasti tidak akan tertukar. Jadi rezeki yang diberikan Allah kepada kita itu tidak mungkin tertukar kepada orang lain. Umpama jenengan pengajian jihadi setiap Ahad pagi. Kok setelah jihadi pengajian terus kemudian ke pasar, itu mungkin dagangannya lebih dulu habis daripada yang le mangkat tuh ora pengajian sik wis kebar subuh. Boleh jadi seperti itu. Tetapi juga habisnya mungkin jadi habis dulu yang berangkat bar subuh daripada orang yang pengajian. Tetapi jangan gundelan. "Wah, aku mulai mangkat bar subuh resah dadak pengajian, mungkin ya wis entek. Kaya kae." Bilang gitu. Boleh jadi dia habis dulu, batine oke, jenengan sing ngaji dulu kok batine sithik dan tidak habis, tetapi boleh jadi itu yang lebih barokah katimbang yang habis duluan. Mungkin seperti itu. Maka, Bapak Ibu, kalau kita sudah punya apa ya? Punya bergantung yang serba maha, jangan khawatir apapun yang kita lakukan, kalau itu sudah menjadi apa ya? Bagian kita atau yang sudah mau diberikan kepada kita, tidak mungkin tertukar. Makanya di samping kita punya tempat bergantung yang serba maha ini, tetapi juga kita selalu mensyukuri, berperilaku yang baik, selalu husnudon, jangan suudon kepada Allah. Kemudian apa? Yang pertama tadi akan mendapatkan, kita yakin akan mendapatkan perlindungan dan akan mendapatkan ketentraman dalam hati. Insya Allah akan kita dapatkan kembalinya kalau kita mengakui bahwa kita ini punya rasa iman. Maka iman yang kita punya ini perlu dipupuk. Caranya memupuk iman ya salah satunya adalah sering-seringlah datang ke majelis ilmu. Ya. Jadi pengajian ki nang jihadi ya seminggu pisan, ming nek dina Minggu Ahad. Terus kemudian niki malam Selasa Kliwon lapanan nek mangkat. Nek ra mangkat 28. Niku nyuwun sewu. Terus kemudian apalagi itu masih banyak waktu yang kita sia-siakan. Masih banyak waktu yang belum kita gunakan dengan maksimal untuk mencari bekal menghadap Allah. Nah, maka dengan kita tahu hikmah, kalau kita menjadi orang-orang yang beriman, maka kita harus menjaga iman kita. Salah satunya adalah ya datang ke majelis taklim, kemudian senang ke masjid, kemudian senang membaca Quran, kemudian senang istighfar, senang zikir. Tidak atau meninggalkan hal-hal yang tidak ada manfaatnya. Bu, nek kira-kira ki jagongan karo kancane ngondo karo membahas satu ayat nyenengke ndi, Bu? Boten ibu-ibu, bapak-bapak ya padha to, Pak? Nek kono kuwi ana wong padu, wah, do nyeraki ngrungokke. Nek kono kuwi ana wong maca Quran apik, ming tekon tok sing maca sapa, ora mesti gelem ngrungokke. Nah, itu pertanda bahwa kita ini ternyata masih tergiur atau tergoda oleh rayuan dunia yang itu semua akan menipu, yang itu semua ini hanya bermain-main. Maka ada seorang anak kecil yang sudah punya kelas imannya tinggi, itu waktu di sungai mengambil air wudhu, membaca, mendengar ayat dibaca. Saya suratnya lupa ya. Kalau tidak Al-Imran, Al-Baqarah, tapi ayatnya lupa, yang menerangkan bahwa neraka itu bahan bakarnya adalah manusia. Nah, anak kecil tadi baru berwudu, mendengar ayat tersebut dibaca dan paham maknanya, ini meneteskan air mata. Kemudian ditanya, "Nak, kamu kok menangis, kenapa?" Anak tersebut jawab, "Saya barusan mendengar bahwa neraka itu bahan bakarnya manusia." "Loh, apa hubungannya? Kok kamu menangis?" "Berarti saya ini nanti duluan ke neraka karena kalau bahan bakarnya manusia, kalau kita bakar apapun itu yang untuk dadeni geni, kuwi mesti dipilihke kayu sing cilik. Lah, nek neraka ki bahan bakarnya manusia sing tuwa-tuwa, sing nggo dadeni berarti bocah cilik." Iku pikirannya bocah niku mau akhirnya menangis karena apa? Karena mendengar seperti itu terketuk hatinya karena imannya sudah kelasnya lumayan ini. Padahal baru anak-anak. Kita mendengar ayat dibaca ini jarang yang menangis. Kenapa tidak menangis? Karena tidak tahu artinya. Betul ya, Pak? Betul, aku jenengan kula ya ora kabeh ngerti. Sing ngerti ya sing kerep diwaca ku ngerti Allah. Terus kemudian inna a'thaina sing pendek-pendek. Ayat-ayat sing panjang sing kulino kita ambil potongan itu ya sedikit banyak paham maknanya. Tetapi kalau ayat-ayat yang lain itu masih banyak yang belum paham. Dan kalau kita membaca kok tahu maknanya, kemudian tersentuh hatinya, meneteskan air mata karena mendengar ayat-ayat dibaca, itu berarti refleks atine karena punya rasa keimanannya tinggi. Nah, mila yen sewu, nek salat bengi, nek dikir nika sok nganti nangis napa mboten? Angel lho. Nek ora tau nangis iki ora tau angel nggih, Bu, nggih. Maaf, nangis ki ya jangan warna telu. Siji jenenge nangis robani. Nomor loro nangis syaitoni. Nomor telu nangis fitrah. Nangis robani iki nek dijak maksiat nangis. Karena apa? Merasa berdosa. Atau maaf, bukan nangis, ngantuk. Nek dijak maksiat ngantuk. Ini nek ngantuk syaiton, nek dijak ngaji ngantuk. Ini berarti ngantuk syaitoni. Nek ngantuk fitrah mergo kekeselen nyambut gawe, ngaji kok ngantuk kuwi mergo fitrah. Kekeselen nyambut gawe. Nah, kembali kesimpulan, Bapak Ibu, monggo. Dalam rangka tolabul ilmi, dalam rangka majelis taklim, dalam rangka apapun yang kita lakukan semata-mata karena mencari ridha Allah. Untuk meningkatkan kualitas ketakwaan kita, keimanan kita kepada Allah, yang kita harapkan tiada lain kecuali enam hal tadi. Ketentraman hati, tempat bergantung hanyalah kepada Allah. Kita selalu mensyukuri, berperilaku berkata tata tutur dan kemudian perilaku yang baik. Kemudian tidak takut kepada siapapun. Itulah tandanya kita orang yang beriman yang sudah baik. Namun memang kita tidak mudah untuk menuju ke sana, tetapi bukan berarti tidak bisa. Mari mencoba bareng-bareng kalian kulo. Kulo yo iso ngomong, kita masih berjuang, berusaha untuk bareng-bareng, monggo, meningkatkan kualitas keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga bermanfaat, Bapak Ibu. Mungkin tidak panjang atau kepanjangan, sudah setengah jam lebih. Saya juga mohon maaf karena memang ini pengajian rutin, kalau kesuwen yo ketoke mau nenek kesel ya malah kantor. Jadi mungkin ada pembetulan, ada pertanyaan, ada penambahan, silahkan. Monggo. Monggo. Mas Widya. Tong niku jamaah apik kok, Mas. Tandane apa ora ono sing tekon. Iya, saya pikir kalau tidak ada, terima kasih. Satu lagi, Pak. Ya. Amalan yang paling banyak timbangannya dan amalan yang sedikit sekali timbangannya itu mohon dijelaskan. Oh, iya. Kalau amalan yang besar timbangannya ini kalimat thayyibah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kalau amalan yang sedikit, saya belum pernah baca, Ustaz. Jadi amalan yang sedikit ya mungkin ya sedikit bacanya gitu. Jadi kalau yang ditanyakan amalan yang banyak aja ya timbangannya. Jadi amalan yang timbangannya berat itu kalimat thayyibah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Sering-seringlah itu dibaca, itu akan memberatkan timbangan kita di yaumul hisab nanti. Atau Mas tadi ada lagi? Cukup. Terima kasih. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.